Rumah low budget di tengah kota Surabaya rek yo. Omahe apik rek yo, mewah, regane murah. Iki lokasine ndek Kedung Anyar rek yo. Cuwidek karo Hotel JV Marriott, cuwidek teko ndi-ndi pokoke rek yo. Food Jensen cedek yo. Jalane wis aspal ngene iki rek yo. Wis, ayo cak langsung cak lho, omahe 2 lantai mewah. Selawat ono rek. Allahumma sholli ala Muhammad lho, pagere kode wis anti maling tenang ae, kena dibuka karo ditutup. Nah, nek masalah karpot ombo rek yo. Masalah karpot ombo, mobil opo ae iso mlebu. Misalnya sampean gak duwe mobil rek yo, cara ngono iki kena gawe usaha rek yo, kena gawe buka Alfaduro rek yo. Koyo tak delok sekitar durung ono rek yo, cocok lah. Nah, terus nang kene iki nggone parkir sepeda motor, kene iki ono taman mini rek yo, wis penaturan dhewe, kena gawe ngiciri gedang tau apa. Banyune wis PDHM. Loh, pas tampak depane boys, ambek selawat ono rek. Muga-muga sampean keturutan duwe omah iki. Regane murah. Iki ukurane 5 kali 9, regane 850 juta. Surate wis SHM. Yo, wis. Loh, ono lampu uklike, wall molding full pokoke rek yo. Wis anti nyacat pokoke. Pintune kuku tarung rek yo, tenang ae, anti rayap yoan. Loh. Ruang tamu atau ruang keluarga super gede rek yo. Wis free nggone TV rek yo. Lho, wis free colokan wis apik wis paket komplit, plafone wis apik kabeh. Lah, terus iki kamar pertama ngisor iki rek yo. Sing super gede, kena gambarkan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Niku yo. Wis pintune bois rek yo. Nah, terus nang kene iki dapure rek yo. Dapure wis ngel, ini gone wastafel, ini kompor tanem Magicom rek yo. Wis, iki kamar mandine. Kamar mandine super gede, kena diadus wong papat sik mod lah. Wis shower grot free, klosete nggih, kloset duduk ada sabun ready, wis ono kocoe rek yo. Wis. Langsung ae munggah mendukur cak. Nah, wis tenang ae rek yo, wis ono cekelane tanggae, wis ojo kuwatir tiba lah. Nah, kamar iki ono telu rek yo. Lah, iki kamar kedua. Nah, kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama, gede kena gambekan satu yoan yo. Wis. Nah, terus nang kene iki ono dapur sisan rek yo nang atas iki yo. Ini nggone wastafel, kompor, wis free kitchen set. Nah, iki kamar mandi atas rek yo, gede. Padha ae rek yo kena diadus wong papat. Yo, klosete padha duduk. Nah, ini kamar ketiga rek yo, ketiga. Nah, padha yo, gede sisan yo. Mau mewah rek, Allahumma sholli ala Muhammad selawat rek. Loh, ini ruang tamu, ruang keluarga super gede. Nah, delon lampu hias rek yo, boys koyo eling obat nyamuk yo. Nah, kene iki ono pintu sliding menuju area balkon. Nah, balkonnya yo gede, kena gawe cangkruan utawa nyantai-nyantai karo gitaran ambek nyanyi-nyanyi. Kutanya malam siang yang datang wis dek kene iki rek yo. Ambek nyawang-nyawang tonggo sekitar yo. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah banget. Ukurane 5 kali 9. Regane 850, surate wis SHM. Iso kredit aja, iso kredit bank yo, alias KPR yo. Wis ngono ae, lek pengen info lebih lanjut, mau survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.